yo? Ya apa yo? Perkembangannya COVID-19. Wah, sik gurung ono kemajuan rek. Bendina ono sing positif, ya ono sing meninggal. Tapi alhamdulillah ya si ono sing sembuh. Alhamdulillah, lek ono sing sembuh yo. Berarti si ono harapan. Iya sih, sing penting awake dhewe kudu hati-hati ae. Gawe masker dan jaga jarak. Iya minimal 1 meter rek. Lah tapi awake dhewe kok gak gawe masker yo? Lah ya apa maneh rek? Maskere larang-larang, ono sing nimbun. Wah, nemenan cini. Koyo ono wong sing koyo ngono. Lah iya, keadaan lagi susah ngene. Kok si ono sing mengambil keuntungan. Oh iya yo. Sakjane ciri-ciri penderita COVID-19 iku ya apa sih yo? Ciri-ciri antara lain demam tinggi dan sesak nafas. Ciri-ciri sing paling jelas yaiku batuk-batuk. Waduh yo, Mbak Mukiti kok watuk-watuk yo. Waduh, gawat iki. Awake dhewe mending mundur alon-alon. Jaga jarak demi keselamatan yo. Lah, nang kene lho aman, gak ono wong watuk. Sip yo, aman wis. Waduh yo, iki ternyata ono cak ikin. Watuk-watuk sisan yo, apa iki yo? Wah, gawat iki. Wis, gak ono pilihan maneh. Awake dhewe pindah tempat rek. Ciki-ciri, dimikisi limitin. Lah, nang kene lho aman ketoke lho ya. Ono culo ambek boyo rek. Lapo rek, prei-prei ngene. Lho yo, ono Mas Dava yo. Gak apa-apa ta iki. Sampean gak watuk kan Mas Dava? Gak rek, emangnya apa? Iku mau lho nang kono ono Mbah Mukidi ambek Cak Ikin. Kok ya watuk-watuk? Awake dhewe menghindar ae wedine wonge COVID-19. Lek sampean sehat kan Mas Dava? Sehat aku rek. Gak watuk-watuk kan? Gak rek, aku gak lagi loro watuk kok. Alhamdulillah, nek ngono aman. Ambu apa iki rek? Buat iki rek. Sepurane rek, aku anjene gak watuk-watuk. Lah terus? Tapi aku ngentutan rek. Wah. Ya apa ki yo? Milih kena watuk apa entut yo? Iki mau gara-gara aku mantelo sawakul rek. Hei Bayo, anak telalis yo. Sing genah iki lho, ojo-ojo mal tabak telur manis maneh. Temenan iki yo. Teolise saiki nang Surabaya. Apa? Nang Surabaya? Lah apa iku? Telolis kok wani-wani ngerusak kerukunan warga Surabaya. Ana mana sih pala? Teolise dalam belaksi ngejalek cilik. Loh, Maya iku teolise gulung tau disoglok tugu pahlawan. Surabaya saiki dadi gak adem ayem maneh. Surabaya kan anjen hawane gak adem loh. Maksudku gak ayem tentel maneh yo. Bome gak cuma situ yo. Ake yo. Waduh, berarti kolbane yo akeh lek ngono loh. Loh, meletus maneh yo Bome. Ngawul iki teolise. Wayah poso-poso wis apik gak dulinan melecon kok malah dulinan bom. Lah yo iku, mangkano kolbane akeh yo. Berarti akeh sing butuh dalalek kolbane pasti luka-luka. Awake dhewe kudu duduhne lek persaudaraan warga Surabaya iku kuat lek, gak gampang dilusak ambek teroris. Dalane ya apa lek? Yo salah satu iku iso melok donol dalalek. Sesek yo, aku tak ngesel berita nang WhatsApp dhisik. Jalene nang PGS Pasal Tuli informasi terbaru wis ono tembak-tembakan. Hati-hati lo, lek ngesel berita sing sumbere gak jelas. Wayah ngene iki situasi gampang panas. Loh, maksudku iku tembak-tembakan tulinan ya. Mobil-mobilan ya ono jalene. Mulah-mulah lo nang PGS. Oh, gak boys blas. Wes, ayo ndang budal donol dalalek. Wus. Stop dulu, Rek. Stop dulu itu ya. Loh, ada apa ini? Kok stop Pak Polisi? Loh, ini di Surabaya sedang ada operasi ketat anti teroris, Rek. Kalian dari mana dan mau kemana ini? Mosok kami ini seperti ada tampang teroris, Pak.
Kami ini dari keluarga baik-baik mau ikut donor darah untuk membantu para korban bom teroris, Pak Polisi. Kalau begitu kalian tetap tidak bisa masuk. Lah kenapa, Pak Polisi? Wong berbuat kebaikan kok gak oleh? Ya apa sih, Pak? Lah ya apa maneh rek. Kalian ini kan bangsa nyambik dan iwa-iwaan. Mosok darah kate dislondokne nang awake manungsa. Ya gak mungkin rek. Biarkan mereka masuk, Pak Polisi. Ini kebetulan ada kabel dan pindang di TKP pas bomnya meledak. Sekali-sekali mangan nang jaba rek. Mosok bendino masak dhewe terus sampai bingung saiki masak apa meneh masak apa maneh. Mendingan tuku wae wis gak repot. Lah wingi aku krungu kok jare ana warung seafood anyar viral fenomenal. Aku penasaran rek, pengen ngerti rasa masakane ya apa. Ayo, monggo. Selamat datang di Mas Dafa Cafe. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut, mulai dari kerang-kerangan, kepiting, sampai cumi-cumi. Lho, sampean tak ternyata Mas Dafa sing duwe warung seafood anyar. Biasanya kan sing seneng bakulan kan Cak Ikin. Emangnya Cak Ikin nang ndi rek? Cak Ikin dadi karyawan Mak, iku lho. Wonge lagi kora-kora. Halo Mak Culo, iki aku lagi mburu nang warunge Mas Dafa Mak. Aku saiki dadi karyawane Mas Dafa, bagian kora-kora. Wo ngono ta ceritane, pantesan kok mau warunge Cak Ikin tutup. Iki sedo pesen pirang porsi Mak? Pesen situ ae Mas, sak porsi Mas Dafa, kanggo aku dhewe ae kok. Oke, enteni sik yo, tak masak sik. Oke semuanya, selamat datang. Selamat ketemu dengan saya, Mas Dafa. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut, mulai dari kerang-kerangan, kepiting, sampai cumi-cumi. Siap yo? Siap. Kuat kabeh. Baiklah, kita aduk-aduk semuanya. Aduk-aduk terus sampai matang. Ini panas loh, tapi saya nggak apa-apa. Kompornya tak geprek-geprek. Yuk, gak apa-apa, gak panas. Pokoknya stop. Lo, cek sangare cara masake. Kayak bakul jamu nang pasar. Aku ae lek masak gak koyo ngono. Tambah penasaran yo opo rasa masakane yo. Wes siap iki Mak, langsung aja yo. Stop. Langsung aja. Stop. Wes selamat menikmati. Langsung disok nang meja ngene rek. Tapi warna masakane menggoda sekali. Ya wis, langsung aja tak pangan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam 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 nyam. Alhamdulillah, warek rek. Ya apa Mak, enak tak gak masakane? Mantul Mas Dafa. Sok kabeh, jos gandos. Ya wes lek ngono, ayo ndang bayar Mak, nek wes mari mangan. Piro Mas Dafa bayare? Kabeh totale 50.000 Mak. Oh, 50.000 ta. Ambek utange sing wingi Mak. Sampean kan wingi tuku minyak goreng 19 liter gurung bayar. Ayo Mak, ndang dibayar utange Mak. Lah tepak iki Cak Ikin kan nagih utang. Asli ya aku mrene iki kate nagih utange Mas Dafa. Mas Dafa sampean iku utang aku wingi gawe ngedekne warung iki. Lah aku pengen nagih duit engko tak gawe bayar Cak Ikin. Sekalian iki mau bayar mangan ning kene mau piro. Jadi iki Mas Dafa utang Mak Culo utang aku karyawane Mas Dafa. Waduh, ndasku kok mumet ya rek. Kakean disawat panci rek. Oh ngono yo Mak. Ya wes, lek ngono siap-siap Mak, tak bayar utangku. Sira lu. Santai aja aku nang burimu. Oke Je. Bareng-bareng aja lo Je. Oke Je. Sun yo rek, wis belum nonton. Oke, Je. Jangan Oke, lupa Je. like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.